Wajibanmu sampun. Sampun, Bapak. Malah kula ngaturaken bekti kula dhateng sanipun, Bapak. Pangabekti ngundak tampa ming pujolan pamuji kang tumrap marang kowe. Inggih. Sanget ing pamundi kula mugi dayanana anggen kula gesang wonten ing pertapan menika. Ayo kaya ngono. Jenengane wong enom sing tansah junjung dhuwur mikul dhuwur marang wong tuwa. Inggih. Menika sampun dados tanggal jawab kula. Jalaran kula wonten ing pertapan menika dipun pulang aji Jaya Kawijayan. Jaya Kasantikan. Ugi bab keprajan. Ing tembenipun kula kedah nuhoni menapa ing dados dawuhipun Bapak Begawan Santikan. Ayo wong enom ki ngono kuwi. Apa sing tak gawuhke marang kowe? Kowe kudu ngesake. Inggih. Jalaran kathah para siswa wonten ing Lampis Praja menika inggih tansah nyecep ngilmunipun Bapak Begawan sabda dadi wonten ing pertapan Lampis Praja menika. Ayo aku percaya. Kowe wis tak welet Jaya Kawijayan, Jaya Kasantikan. Ben kowe iki dadi wong sing pinunjul. Ngono kuwi. Inggih, Bu. Kula diprayogake Ngestaken dawuh. Cantrik Jangga Ndara. Kula Bapak. Kowe kewajibanmu ya wis rampung kok. Pangestunipun Bapa, kewajiban kula ing tlatah Lampis Praja menika boten wonten ingkang muci-wanci. Menawi sak wanci-wanci Bapa menika badhe niti priksa, ya tentu boten badhe muci-wanci. Ayo kaya ngono kuwi. Jangga Ndara. Gawean sing utama kuwi kudu dilestarake. Inggih. Diprayogake. Aku bakal rebukan karo anak ulama. Nggih. Kados pundi, Bu? Aku percaya karo kowe. Inggih. Kowe kuwi bocah sing bagus. Bocah dadi bocah sing sekti. Inggih. Awit sedaya wau mulang-mulukipun Bapak Begawan sabda dadi. Apa malih kula wonten ing pertapan Lampis Praja menika dipun sepuhaken. Tegesipun para siswa cantrik mentrik menika kedah menapa ing panjenengan dawuhaken dhateng kula, inggih kula niteraken dhateng para siswa menika. Mula cantrik ing Lampis Praja kene iki padha bekti karo aku, padha ngajeni karo aku. Boten namung para siswa namung wonten ing sakiwatengipun pertapan Lampis Praja menika kathah para warga ingkang pitados dhateng ngersanipun Bapak Begawan sabda dadi menapa kemawon pangandika panjenengan menika tansah dipun tulat dipun tulodos pados sak mangke boten namung kemajengan wonten ing pertapan Lampis Praja menika namung sakiwatengenipun wonten ing Karang Pradesan menika. Ayo kaya ngono kuwi karepku. Dadi ora mung Lampis Praja kene yen perlu delehku ning desa Madesa. Inggih. Namung menika ngaten. Piye? Estunipun kula menika sampun pinten-pinten dinten menika badhe matur dhateng putripun Bapak Begawan sabda. Jalan ilmu kula ingkang panjenengan paringaken dhateng kula. Menika sampun kula anggap cekap namung kados pundi? Mbok bilih sedaya namung panjenengan dalem ingkang saged mastani kula menika sampun wangun anggen kula
nyecep ngilmu. Iya. Malah kepara kala wingi menika ilmu ingkang panjenengan paringaken kula. Ingkang ilmu Jaya Kawijayan. Kula menika nate nyobi lho, Kok. Kowe kuwi Inggih, neng nyoba ra paton wong lho. boten. Menika kula nate nyobi sela menika agengipun menika sak kendi. Kula unggulaken kula kop selanipun, Bapak. Wah, ampun kowe Selanipun menika kula unggulaken kula kop pecah, Bapak. Inggih, sing pecah watune kok. sanes. Sirah kula menika, Bapak. Wah, aku ya grusak-grusuk. Kula menika nembe nyobi menapa kirang mantranipun napa kados pundi. Jane ya ora. Mergo kowe ra durung kandha karo kok. Lho ya nek arep nyoba ki omongku. Kok dadi kowe tak pelet Kawijayan sing kowe apa? Inggih yen ngaten kula nyuwun pangapunten mergi kula menika kanggep lancang wontenipun wonten ing pertapan Lampis Waja menika. Pertapa Kula aku tak takon kowe pirang-pirang dina iki tak delok kaya piye ya kurang jenjang kowe iki nang Lampis Waja iki ya wis inggih. kaya wong bingung ki kowe iki mikir apa Nggih menika ngaten Bapak. Sabar sak mangke kula menika waloga menapa ing dados keganjelan ati kula. Menapa Bapak mboten duka kaliyan kula. Menika ingkang kula kuwatosaken menawi sak mangke kula menika waloga menapa wontenipun, Bapak. apa aku ki tau nyengeni karo kowe kok tak yo durung tau kowe tak sengeni iya coba lho no Menika ngaten, Bu. piye Rene kula menika sampun akhir dewasa. iya Monggo ngilmu ingkang sampun kula tampi menika menawi sak mangke boten kula cakaken. iya Ilmu Jaya Kawijayan. Aku lho menika nggadahi kepinginan. Supados sak mangke ngilmu kula mboten muspra kula kepengin pados pedamelan wonten ing kutha Grolo. golek gawean nang Nah, yo nek kowe pancen arep golek gawean nang negara ki kena bae kena bae kowe kudu pawelingku lho aja nganti gunakake kawasisakmu iki kula badhe ngestokaken dalem Bapak. Jalan kula menika tansah nulat menapa ingkang panjenengan paringaken dhateng kula. Namun perkawis menika menawi boten kula padosaken pedamelan. Namun kula pitados menawi wonten ing pertapan Lampis Waja menika boten sarwa kekiraan. Nanging kula menika mikiraken tembe wingkingipun kula, Bapak. Kula ing sak mangke nggih paling boten niku rak nggih omah-omah. iya Nek wong duwe bojo niku tanggung jawabe ampun. Nah, menawi kula sak mangke dipun tampi dados prajurit wonten ing kutha Goro, kula badhe njunjung asmanipun Bapak Begawan Sabdo Dadi minggahipun wonten ing pertapan Lampis Waja menika. Murtoko Kula yen kowe padha aku golek gawean inggih aku tak omong kowe tak kondo karo kowe boten menapa Bapak. janjane kowe iki ya ora anake wong sembarangan Panggih. Kok Bapak menika ngendika ngaten ora? iya Ngendika kok kula anakipun tiyangipun boten sembarangan. Nalaripun kados pundi mongko? Raos kula, gesang kula wiwit kula tasih alit ngantos dewasa menika gesang kula wonten ing pertapan Lampis Waja. Kok Bapak ngendika ngaten boten nalaripun kados pundi? Kowe ngerti ora? Lelakonku piye? Para tantrik menika
Mangertos mboten Bapak? Kula ki Yo ngerti. mboten ngertos. Kados pundi Bapak? Kowe kuwi jane anake wong ngawit yo. Ora meng anake wong pindah kejaraan kaya aku ki dudu. Kok saged ngaten namung lara-lare pun kados pundi Bapak? Monggo pangrengkuh kula dhateng panjenengan ugi panjenengan dhateng kula menika sampun boten menawi kula timbang menika sampun bobotipun anggen kula badhe ngaosi dhateng panjenengan menika Bapak. Ning perkara iki perkara sewa. Ora kudu kowe ngerteni sapa wong tuamu. Iki wadi. Ning menawi bapa menika sampun ngendika ngaten kedraipun kula nggih mangertos tenanipun kula menika putranipun sinten kok kula mapan wonten ing petapan Lampes Waja menika Iki durung titiwancine. Durung titiwancine kabuka. Sranane yen kowe kuwi bakal ketemu wong tuamu. Kowe suwida ning Kraton Banjararum. Kraton Banjararum. iki tegesipun ing sak mangke srana kula suwita wonten ing Kraton Banjararum ing sak mangke mbok bilih telampan kula saged manggi yang sepuh kula Bisa tinarbuka. iki Yen kowe arep ning Kraton Banjararum. Kowe kudu laku ngamandaka. ngamandaka itu panjenengan kersakaken gantos nami ngaten Ganti jeneng. Ora jenenge Murdaka. supados boten kawestara menawi kula menika mangke ngangge nami kula Murdaka. Kowe mengko terus kawestara. Kowe kudu ganti jeneng Joko Pamungkas. Iki kula matur nuwun Bapak. Sinasa kados pundi kemawon menawi menika sampun dados anggen kula sak mangke saged manggihaken tiyang sepuh kula. Iya. Kula ugi pangertos bilih menika wadi mungguing kula. Namung mugi-mugi sak mangke sak sampunipun kula tinampi wonten ing Kraton Banjararum. Iya. Kula saged manggihaken tiyang sepuh kula. Mesti ketemu wong tuamu. Nggih, yen ngaten malah kula maturaken gung panuwun kula nyuwun pamit Bapak. Yo. Rene wekdalipun sampun taksih ora dicegap. Kula badhe tumuli tumuju wonten Kraton Banjararum. Pangestu banyu miliyoke. Inggih. Muga-muga lungamu saka omah kene bisa entuk payung jamur cempaka sing gedene sak payung agung bisa mayungi apa sing dadi jangka jagane ngatine. Nggih. Pangestunipun Bapak Begawan Sabda Dating tansah kula cangguh. Yen ngaten sampun kula nyuwun pamit. Ya, Mugi sedya kula saged kasembadan. mumpung ijeh esuk. Ya, Nggih Bapak, sampun nyuwun pamit. ya. Kowe melang kurang. Kula tak ten. Yo. Kula titip Bapak yang wartawan kok dinampi ana foto kowe punapa ora pertapan. Apa Bapak? Ya. Muga-muga aku bisa kasembadan sediane. Wis, ayo. Ayo.